ketipu Mika terus yo. Sini Bu. Bu. Aku iki tukang tambal ban. Makanya uripe sadalan-dalan. Golek duit sing halal. Waton cukup kanggo sandalan pangan. Sini dong ayo sini. Sini. Ayo kene. Bu. Aku iki tukang tambal ban. Rezekine untung-untungan. Nasib apik duit kantongan. Wayah apes wetengku krasa krocongan. Thank you. Enak coy. Masuk reong luar biasa. Ayo siapa jedor Bu, Pak jedor Bu. Majedor, dor ono ban pecah. Wah iki mesti rezeki teko. Majedor, dor ban pecah maneh. Esuk rezekine tambah mumpuk. Owe tambah mumpuk. Tambah mumpuk. Tambah mumpuk. Tambah mumpuk. Reong Entertainment. Goyang yuk. Aku iki tukang tambal ban. Uripe sadalan-dalan. Golek pangan duit sing halal. Penting cukup kanggo sandang lan pangan. Babah. Aku iki tukang tambal ban. Rezekine untung-untungan. Nasib apik duit kantongan. Ya apes wetengku krasa kroncongan. Yo. Mbah, ayo Mbah. Matu iki Mas Gandong. Enak to Mbah. Sing penting happy. Sini Pak Kumpul. Ayo Pak Kumpul. Majedor, dor ono ban pecah. Wah iki mesti rezeki teko. Majedor, dor ban pecah maneh. Esuk rezekine tambang lumpuk. Tambang lumpuk. Tambang lumpuk. Tambang lumpuk. Tambang lumpuk. Thank you. Kepiye? Lagi mentak tampani lagu nentek. Hah? Wis kebatut nopo aku Dot. Lah kowe urusanmu sale nampa? Wae tak balekne sing 30 Dot. Gek entuk-entuk 20 Dot. Aku iki tukang tambal ban. Uripe sandalan-dalan. Golek pangan dan duit sing halal. Penting kumpul sandalan pangan. Oh yang Baryo iki lho.
sapa? Aku iki tukang tambal ban rezekine sadalan golek angen duwe segala penting cukup kanggo sandangan pangan Tarik yo. majedor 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 dor ana ban pecah wah iki mesti rezeki teko majedor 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 dor dan pecah maneh isih esuk rezekine tambah mlumpuk oe tambah mlumpuk oe tambah mlumpuk oe tambah mlumpuk oe